Klintong-klintong numpak andong mabel klingkong. Raya-raya saiko songkan kembang. Kami ingat yang indah goyang sembarang. Iringane podang gendang rebah kembang. Hilang sabar minggu oleh selang. Meracapkan tulangnya goyang Semarang. Matur suwun. Yo. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mak Cangi. Kepanggih malih. Piye Lek rasane atimu? Ya seneng to ketemu kanca-kanca warga laras kok. Senajan to rada rempu-rempu awake ning bareng ketemu kanca-kanca warga. Dadi semangat. Kaya pulih otot bebayuku kok. Carane wong manak ngono ki langsung beger meneh ngono lho. Beger ki apa to? Maksudnya langsung ora ngrasake lara mergo ketemu kanca-kanca ki dadi tambane. Luwe-luwe ketemu Pak Lurah Margo luwe. Nggih, Pak Lurah. Sampeyan wae ora wis diancam kon tekan gara-gara to. Nggih, biasa wae le guyu ki. Nggih. Mbak Mimin belah pripun engko nek kesuken ya kula konangan wadine no nek bengi rada ra ketok nek esuk ya ketok banget no Mas ketok lanange no. Ora apa-apa ya. Pak Lurah niku wadi kula lho Pak mboten napa-napa Mbak Mimin. Nggih insyaallah mangke. Arep esuk-esukan kok. Wis esukan sapa? Ya sing ngersake to kok Mas aku. Ki rencana mau ki wis Pak Lurah ngendika karo aku. Nggih. Mengke Pak Sunarto, Pak Mobrot kok Pak Momon. Heeh. Pak Mobrot. Aku ki ngeling-eling nganu apa jenenge parapane Pak Lurah ki Pak Mobrot. Iya, Pak Sunaryo. Iya, mau ngendika mengko nggo gara-gara terus engko nek iso tak candhete nggo bancakan sing bubari tenda. Nggih mboten. Anggo trambul kowe Lek. Nggih ning mangke nyuwun ngapunten iki rayi kula rada mboten sekeca badanipun. Oh. Mangke digarap alus mawon nggih niki. Mungkin ajeng gradakan kula mawon nggih. Sing kuwi rasa kono omong kuwi sabar Mas Bagong sabar. Iyalah. Mas Bagong niku teng pundi to kok isih bengok ae. Kok nek sing ngomong aku kok aja sajak ra reno iki ngopo ngono lho aku gumun. Sampai sing apri nggih ndorong tasine nggih. Heeh. Niku lek ndika Ndoro Antasena Mas Bagong lek nonton kali Ndoro Antasena. Lah nggih, kok ya Ndoro Antasena iki kok ndelik karo ya ngerti wong ayu ya. Wis rasah digagasih Ndoro Antasena nduk sing penting bakune ndongake warga. Warga Klaci. Klaci. Heeh, Klaci. Nggih. Menika wonten kathah nawala Mbak Apri. Nggih. Ya, nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning. Salam Pak Lurah Margo Luwe, salam sedaya warga Klaci. Oh iya, persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan Grosir Fajar Group, Bapak Haji Saidi lan Ibu Hajah Tinem. Pak Haji Saidi, matur nuwun. Nuwun Pak Saidi. Wonten malih? Wonten malih. Sugeng dalu kula saking Jasa Tour Travel Natural Trip Jogja. Klaci 1 Margo Luwe 5 nyuwun lagu Kembang Rawe. Ha iki sing disuwuni ora mangkat sapa? Sing disuwun nyekar Mbak Lian ora ana iki. Ya lagi ngasuk. Monggo dipun aturaken. Ndi mau ono Sing nek. dina sak Sampun. tampune, sak titahe rasah dipeksa. Ya. Nembe sakit to? Mboten jane niku ming Kekeselen ngitung duit sumbangan. wong Itu kok duit sumbangan pripun? Wingi par digawe to ngene Apri. Oh. Lah digawe niku malah bathi vario barang iki wong digawe kok bathi aku yang ngono iki. Jane tamune iki tok suguh apa to Pri? Ora tak Mbok yo ora angsul-angsuli nulat kok. Pak Seno ngono lho. Kelingan ra Pak Seno kan digawe kaya ngono. Kok regenge kaya ngono ya mesot ana sing nyelo lho. Nek Nyelo aku piye? ya ora nyelo ya mung ngelingke sesuk meneh nek kaungan kersa mantu aja dibaleni lelakon sing wis kawuri aku ngono kuwi. Lelakon piye maksudnya? Kae bathi mobil e wayang anu digawe kae Pak Seno. Sapa? Mobil nabrak cengelmu itu. Lah nek mboten to Pak? Wong ora. Tak
ati ngapusi kowe. Kok senengane aku lho. Golek bola lho kowe iki senengane. Mbok nek barang ora fakta ora ngono ki isen to aku ndarani nganu Mak Pak Seno. Pak Seno wingi wayangan kok malah bathi mobil. Ngawur. Tumbak cucukan Apa sing ngomong ora? Niku ora bathi mobil. Lah napa? Lemah. Malah. Aturaken gubuk asmara kemawon nggih. Leres monggo dipun aturaken. Ya. Nyingkar nyingkur. April nembang durung keseno. Iya iya. Mas Bagong. Wiwitane. Enten apa lho? Niku ana sing ngomong Antasena penggemar banci. Buatan penggemar. Penikmat. Omonganmu lho, Pri. Gong le udut wis gong kok kebal-kebul. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku ora nyengeni kowe ya, Pri, ora nyengeni dingokke. Lah nyapa? Mula manajemen waktu ki perlu. Wayahe-wayangan derek Pak Seno ya wayangan, ning mulih wayangan ya wis istirahat. Nah, Mulih wayangan derek Pak Seno jam 2 aja tok bacutke tetek 2 jam ya wis to awakmu rusak. ya golek tambahan kok. Kurang akeh, ora bersyukur. Lingsam yen ke mutan. Bengi ya wis tak tonton ing streaming ya wis sewengi. Lance. Nanti ana banji kok turu ning kursi penonton krukup lembang. Lah ngene ku Pak, ndek wektu setengah jam nggo istirahat, manajemen waktu ngoten nek kudu mboten. iso anu ngaso niku kudu ra ketang sedilo mesti kudu. Lah kudu, burung nek bojone mbringkal barang ra malah dadi ra sito istirahat. Bojo kowe ndek bojo ta? Rasa diumumke ning kene nduk wong agek nikah sego pindang kok ndak. Bojomu Nikah yo sego pindangi apa? Nikah desa ngoten lho diseksekke RT RW ngoten niku. Ning durung duwe kekancingan. Dadi Durung rung duwe kartu nikah. kartu nikah dereng duwe surat nikah. Dadi rung duwe kekuatan hukum kanggo putrane. ning bojomu ki ya wong. Ya wong. Kowe nek ngomong ngono kuwi nyawang rono. Ya kok nyawang. Lah ngono kuwi wujude apa nek ngono kuwi? Lho, sing mbok tuju ki Pak Eno ta bula ilahalah. Klambine meh padha karo ngono aku ya, Nduk. Enek slerete abang. Pak Seno iki ora sansa sepuh malah sansa ngenomi ya. Dhisik nek gak aku rung derek karo mangsaku kok cahayane iki aclum. Bareng aku melu ya aku melu seneng ngono ki berarti aku bisa menginfluence orang untuk semangat. Semangat. Tak kira ndak enom ngono. Mundak enom, mundak bergas. Dhisik wis ora kok bareng kumpul aku kok bergas banget. Giras lho. Zaman wong anik blorong kuwi urung gelem giras. Bareng ono aku giras. Ayo bacot kena. Lelampahan kang muri alam Penontonnya ana sing wis munggah panggung lho, Nak. Mas Bagong. Mas Bagong ki nyarwu sae lho. Ah, lho. Iya. Ora nyatek-nyatek. Begawane melu. Tresno tulus natyanengku bekas marah. Mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan kumpul kae biyen tak golek neng cagak gebrak tulisan warna abang
Alah. Ngapunten lho Pak sasar susur. Mboten napa-napa santai mawon. Santai nggih. Nggih. Mboten didukani to. Mboten. Nah, lho kok sinten jane ra duka kok kaya ngono ki piye to? Ngopo Ego kok bengak-bengok? Sing nyanyi bandine tuwa. Kula ra apa nyuwun pangapunten ta panjenengan menika kok nyuwun ngapura kok ya isih diwaoni lho. Wis. Pahit. Alah wong menungsa kanggonan salah lali luput. Niki senes kula niku. Penonton niku wonten Mas Bagong lho. Niku nek nyuwara sak penake dhewe. Oh. Mas Bagong roh kowe kok roh tawon ya, Le. Lah iya. Pahit ngono. Nek Mas Bagong ra apa-apa ndarakku Mbak Limbuk sing ngono kuwi ra ya. Warane kan beda. Beda dirungokke mulo Iki niki Ndarantasena niki. Apri ra niki. Wah iya, jan umpama wedok tenan tak pek. Nyapa kowe iki? Gelem apa kowe, Go? Bedane apa Mimin karo April genah? Walah sing tuwa nyaut meneh. Alah ya ora tak ngomong ning kene kon ngomong kok ra etuk. Tak adol ayu gegegah ya, Pri. Ya nok, men dialem Mas Bagong. Bokae kabak crita wayah wengi nganti gagatrina. Ya, jos. Kula. Oh, kalian menika susulan, Mbak. Nggih. Menika ingkang tamu ingkang rawuh ya pun minangtung pakurmatan Pak Camat. Pak Camat, Pak Dan Ramil. Kapolsek saking Dinas Kebudayaan Sleman. Ngaten. Kasipidum Kajati DIY. Yo ya karo Bapak Haji Hardo Kiswoyo. Oh, iki sing calon Bupati Sleman. Nggih, matur sembah nuwun Dr. Bapak Sunaryo nggih. Pak Hardo Kiswoyo iki. Sing sesuk arep mencoba mencalonkan diri. Ya. Ya muga-muga ya kasembatan ya Mak. Amin. Anggere gelem wayangan ya. Mangga. Ana Pak Kasipidum lho. Bapak Kepala Seksi Pidana Umum. Gelem ra dipidana? Ya ora ndek salah kok dipidana. Nek adik iki mlebune tipiring. Tipiring ki apa? Tindak pidana ringan. Kok ringan? Waria tetek, pengemis, ngono kan masuknya tindak pidana ringan.
Dadi ora dihukum Ora berat. sampean kok nganti apal men lho. Nggih hafal tau keneng 3 dina barang kok kula kok. Maksudnya ning kene ora ditahan, ning dikai pengarahan dibina. Mula mlebu ning dinas sosial. Pidana ringan. Penyan pengen ngrasake pripun 3 dina magelungan ngeten iki. Mok. Iya. Mangga. Cedet lilit sakjaning ati tekan luntur saya aku kowe dadi garwa arep nek gubuk asmara Ya, matur sembah nuwun. Gubuk asmara. Nggih, Ngampun dipun aturaken. sak kamat-kamatipun nggih Mbak Limbo Nggih. sing jarakan sujokno aku ki menang rupaku ayu nggo rupaku elek ngono awake ting greges suarane ra masuk ngono ndah wong ledo moyoki ya Pri Leres. Tujune apa? sujokno rupane ayu aku ki ngono Ayu ki sing nyawang sapa? Sawang saka sedotan es ya. Iya. sangeten lho Kejaba saka saking menika Mbak Mimin Mbak Abi Nggih. saking menika gelar budaya menika ugi menapa pisungsungangipun panjenenganipun Bapak Lurah Sunaryo. Ya. sih kalau Sing wis kepareng purna tugas ngono. Nanging panjenenganipun ugi tetep sumadya benjang menawi badhe dipun daulat dening masyarakat supados ngasta kepala desa malih. Ngono ya. sih Bapak tur iki kabeh mau disembadani Pak Lurah dhewe tanpa memungut biaya speser pun Leres. saka Nggih. masyarakat luar biasa Hebatnya Pak Lurah, tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wis cetha kaya ngene kok ya nek ngantek sesuk ora ngantek dipilih kok ya alah kaya ngono kuwi pokoknya sesuk ngantek ora wayangan meneh oh titenono Kok Pak Lurah kok mbok incim iki ora lho. ngincim lho jenenge nek niat baik iki ra ya disegerakan ya ora apa-apa to Apa Ya, DP-nan betul. saiki? lah napa kula DP sakniki pripun Pak Maksudnya kok malah kowe sing DP iki piye? lah men ora pindah dagelan Men ora pindah gamelan. Ya, matur sembah nuwun. Cih. Menika kala wau gubuk asmara. sampun Ya. cih Ayo, gentenan. Sinten? Iki ana sing nyuwun kembang rawe wau, Mbak. Ya. cih Kembang rawe diaturake. Monggo. Nyuwun suarane Mbak Ikan dhisik. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Nduk Ya. Ika Suhesti jan iki Do semangat bodine tenan. tuk dedeg ketuk suarane jos aku seneng Ah iya, wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean saka dhuwur tekan ngisor lurus tanpa ana nggih-nggih. lah nek cek gadis ki ngeten iki cek kraket Apa? Nopone sik nek cek kraket. gadis ki cek kraket iki tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. Gadis kok umur sakmono. gadis bukan perawan Terus ya ngene iki kahanane gadis rasa baik. Ora Cenanangan kaya maksud tak bukake men buktekke ngono ndak jane aku ngomong kosong Anjur dibuka-buka. Udah Apa iki? Mbak Ika melu-melu piye? Narine iki lho. lho sithik mah jeneng Aperwakan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu Mbak April. dia mungkin kula bantu sing Oh Mbak Mimin bantu nggih nggih. kula riwangi ya nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng Ah, wis sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo gane blandong kayu. ngeredami pek kambil ya aku terluka no Mas masa wong wedok kan menek kambil Lek masa kowe padake bajing iki mek kabel. Iya. Manismu anggun jiwa agawe rucit tenggale Kangsen mau apa ya? Jenengan Kangsen karo sinten? mboten kangsen pun menika kangsen pun mboten langsung tancap
Engko bar goro-goran karo Mas Solikin, Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen Mas Solikin. Lagi gering terus kok Solikin. Oh, kok gering to? Gerah, pun gering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya? Ora. Ganteng ya Mas Solikin ya, Mbak. Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawangke dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate buket, kasar karo wong wedok, ngono ki wis ilfil sik. Oh, nek Mas Solikin alus. Mboten alus. Sak kabehane alus. Alus to, Mas? Wis tau kok. Wis. Umpama munduta rokmi Sida bantu mboten? Maksudku ngene lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik. Sinden panjenengan Caca meniki ra ya karaktere benten-benten. Ana sing power luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rodok kenes. Mbok men dirampungke sak anu sik lagi di jenengan mirengaken rumiyin. Rampunke Mbak Mimin. Taratamtu tak ruti lulus ta menika? Abe. Iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. Ngibarat Ben modar. Awang kuwi keduren lek mu njupuk kok. Ngibarat wong nuwata. Ayo coba. Ibarat wong numpak Kemayune perahu halo mampat tanpa biasane sinden iki karo dem sik. Dem ki ya sing alus wong wedok kok, Le. Kurang cilik. Wong dem kok diatur ya gumantung kene riyak. Bejane ora ngatur. Ning sing goblok sampean kok. Wong tuwa nggo dolanan kok gelem. Kowe ya ngono dupae kowe lara terus arep metekleke wong tuwa. Ya ora. Ayo. Rasa dikajari. Ya meneng. Sinden wingi sore ngajari wong tuwa. Wanen. Modiar ora. Mboten Mbak Mimin mboten. Ngajari ki sharing karo ngajari beda. Beda. Nek sharing ki tukar pendapat prayogine ngeten. Nek ngono ki ngajari. Wis. Kowe ngremehke aku. Ngono kuwi du karepe Bintang tamu lho aku ki. Aja ngono to. Ala wujudku aku bintang tamu lho. Bintang tamu paribasan ratu, raja saupamane. Hormatono. Gendera apa? Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, Lah budi ngarit ki. maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh tata susila, tata krama. Nek ngono ki saru. Iki kleru. Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan engko. Aja ning ngarep panggonan apa disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono kuwi. Nek ketok aku ketok bodoh banget to nek. Ya wis kok, wis engko nek kono takok engko, ngono ae lak wis. Ben. Neng madyane
jala niti Temakang gonceng anggenjak lan kaku lingan mesake ngantek kalau menjinge kaya arep mencolot kok ora ono tepuk tangan to Pri Bawa kok toh nyawa ya. omonganmu lho bawa kok toh nyawa iki padake rebutan bojo kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku wah sampun ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kala napa ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun nek suarane pun nampe sae power sampun perlu direparasi cangkeme gitu ya mesoken no aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa ayo dok Ika Suhesti Mbak Mimi. Gunung Kidul punya gedruke sik yuk Princess jiwa langkaji koko belok jiwa langkaji koko belok ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu yang makan susu perawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci kuwi sing paling bergizi asik masuk mas wik oh hey saya suwe banjur ngomong
Saya su. Elok. Ngetutke Mbak Mimin nih, Jan. Heeh, nek ngetutke aku angel banget tok, gerakanku sulit tok, Mbak. Oh, sulit toh. Sulit mergo ora nut irama kok. Sulit ki asu jengkelit. Kok ngono terus lho. Ya ora. Goyangane Apri wae lho, Mbak Ikan iku ngetutke kok ra iso, ngono lho. Kudune keluwesan ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra ta, Pri? Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Maksudnya aku kok joget kok urung pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi wong tak tantang gelut. Aku wong padake bego. Lho terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut. Wis tau kok. Jambak-jambakan ruting brengok ya. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya Pri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasane kula kok ken keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen cerak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pun cita penyanyi? Areng cedak sampean kok suntap-suntup kaya mambu godhokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya Lek? Zaman Lha ngamen 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke ra ado sedina ting plenyit kok. Iya. Ya iki ana pamundutan saka. Menapa malih? Pak Tris. Nggih. Pak Tristianto, Pak Tristiano, Pak Tristianto wis saka mengingatkan ya awake dhewe sesuk 17 ki ning suwan Pak Tumiono ya. Ki Ade Prayora to Lek? 17 wonten pendopo Tumiono Klaten nggih. Mangke kula susul nggih Pak e. Emok. Mengke kula susul nggih Pak. Siap. Mereka wonten wilayah kula lho menika mbayar menika. Urusan. Pak Tumiono ku gawe pendopo gedhe-gedhe ming mambu godhokan aspal tenan. Iya. Ketang tresna kula kalian panjenengan nek ten Jogja kula nderekaken panjenengan. Keleresan benjang tanggal 17 panjenengan wonten Klaten kula rak napa nusul panjenengan mbok menawi wonten ingkang dipun betahaken rak kula ngerti medane ngoten. Sampeyan mrayu. Nggih mboten libur ning kula selakke ra ketang sedhela ngoten sih. Iya. Ra apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu disuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe amil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya. Engko ndak kenapa nggih jogete dimen diwakili Dik Apri apa Mbak Ani Blorong apa Didik Mimin ngono rak ya iso merantasi telu kuwi engko. Oh iya,
jogete meng Mbak Apri karo Mbak Ani. Iya, Mbak Ani Bloro. Ayo rasan joget. Hamil iki gentenan. Heeh. Bar di Ana saiki terus wis nderekke meneh. Terus saiki sing prei di Oriza. Besok ganti Mbak Ayu. Oriza nglairke engko Mbak Ayu. Iki tanda-tanda arep dadi ki sono meneh. Sinten? Prastiwi. Oh alah. Masa nggih jenengan iku. Mosok Bu Prastiwi iki. Wetengke kaleng roti. Bu, usia kados panjenengan kados kula di atas 40 menika bukan rae tuk ora prayoga menawa ngandhek melih lho. Ra iso diwiradati piye supaya ora bobot ngoten kan iso to. Lenyang ra masalah, le anu niku le aja didadekke ngoten lho maksude. Padha-padha monggo Bu PNS. PNS lho. Pini sepuh. Sembrono Bu Prasti kok pini sepuh lho. Lah apa? Gagrak lawas. Nggih, dibawani, Pak. Nggih. Gunung Galunggung Kabungkur. Munggono mimin ki suarane ngono kuwi. Wah. Takon manggon sedayu. Dalam sedayu? Heeh. Lah sakniki pun proses ngeten lho swaten kula mbok kan nglenggahi dampar kencana wonten ing sedayu. Oh, ora usah kuwatir. Pinggir kali kae jek selo. Menapa dalem ingkang rumiyin? Ingkang wonten sewon. Aja ana anakku ndak gila. Oh, wonten mriku. Kok menungso kok gila karo menungso jane piye? Sampeyan gelem po manggon sewon tak nang Itali nggo gere-geretan anakku. Maksudnya timbangane dalem sewon menika komplang, ra kula ingkang lenggahi wonten mriku ngono nggo seret-seretan putrane padake. Tuk-tuk kae. Yo. Ayo Mbak Ayu. Gunung Semadang Katunjang Talaga Sakawayana. Sesuk iki meteng ngancik nyidam pirang sasi to? 3 sasi. Dumugi 3 wulan menika sampun ras ngidam, Cih. Sirahe sing lanang iso bucak. Lah kok saged? Njaluke bangsa sing angel-angel mesti mati aku. Kudu ento, mah ora ento tak kepro. Tenan, Mas. Nek iso kudu dipinangkani Mas Kiswan. Kudu kuwi. Soal aku to ngrasake le njaluk ki bayine ora mbokne bayi. Ngoten. Napa wis pun lahiran? Kula dereng mbokne mboten mbokne bayi sing ten jero kuwi wis ngarani. Oh nggih. Ki njaluk pelok, pelem nek musum pelem ra masalah nek pas ora. Lho, njaluke mung peloke lho, ora peleme. Dadi mung pengen nglamuti peloke iso lho ngono kuwi. Nggih napa riyen? Kula Nggih. ibu muda. Ngidamok ibu muda. Monggo. Talaga Sakawayana Rembecik di tengah gua junjungan kula pundung tu disungkurulan sungkan tadi teyang Tarim.
Tariem. Tarima. Tekan Tarim. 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 Tarima. Raga wayana. Nancik. Nancik. Di negara di Sunda. Pak, aku nyidam jingking laut ning kudu urip modar. Dadi saka segara ngono bali nggawa ember. Aku kathok kelor terus dibandemi wong. Iya. Mangga. Banci loncat. Bajing. Oh, nggih, Bajing loncat. Nek banci. Banci. Banci loncat ke gropyok Satpol PP. Tugase niku mboten gropyok. Lah apa? Ngarahke. Menertibkan. Jadi Aku bahasa buim. jadi identik dengan gropyok kan identik dengan Satpol PP itu menyeramkan padahal orang menertibkan. Jadi bahasane niku sing enak dirungokke. Nek ditetek kok sampean biyen cincing mlayu. Niku kan mergo ora muda, ngerti ku nek ngono kuwi wis mesti dihukum mongko kuwi mung arep diarahke. Oh. Dadi ketakutan yang tidak beralasan. Nek tanpa sebab ra mungkin beliau langsung kok waton nangkep wong ning jero pakunjarane ya makani barang ngekeki rokok ngekeki apa-apa. Sing arep nanggung sapa? Ngoten-ngoten jadwale ndak dina Rebo. Heeh, dadi nek Rebo aku ora mangkal, nek riyane kuwi mangkat. Rebo dikandani kok aku kok. Nganti apal ya? Apal wong 7 tahun kok ya. Nek Rebo wayahe mepeti tukang becak terus. Kepelek. Bajing loncat. Bajing loncat.
Mbak Ayu. Pak Tristianto kepareng nyuwun bajing loncat ya diaturake. Heeh. Kengka karo dipedhot-pedhot sih ya nak mengko bar limbukan neruske lakon sedela terus goro-goro terus paripurna. Ya. Saiki bajute sapa? Ayo Tin, gentenan kowe. Ya. Mbak Tatin, monggo. Ya Mbak Tatin. Nah. Yo. Ya ngadeg nduk. Nah. Rasa ditutupi padha wong wedok nek karo liyane ra apa-apa. Kok rumangsaku sinden ki anggar ngadeg dadak ditutupi. Ngene ngopo? Gene ngono aku tak ngenekke ya ora piye. Ya ndekmu ku. Lah, delok iki. Wo, sakmono kok ya. Lah kuwi? Ngapa? Piye wani po? Ayo. Kena hukum. Hukum apa? Lah ana badan hukume no. Ha iya. Langsung tuk ngono mawon mboten napa-napa jane. Jane mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Pembalasan no. Ha Ya iya. ra. Enggak boleh. Ndak kena Kowe lanang pasal. kok ya. Kok mikir mendat. Nggih. Ayo Mbak Tati ngaturke apa? Nggone apri sini tas kresek. Jane menenek suaran. Lah iya. Ya kabeh iki ya bakale dadi tas kresek. Lah kok sakit napa? Alah kok mau sini wong wedok ki ayu ki ra 35 40. Nggih. Seumur swidak 5 70 ya dadi tas kresek tenan. Iya. Tas kresek niku werdine. Kulite ki wis klinting-klinting ngono lho, Pri. Wis gluntung-gluntung. Piye sapa? Ya jenengan barang kuwi saiki keset sumben ya wis sumben. diwedaki ragem nemplek sumben. Oh, tak kira ndek jenengane. Kok jeneng kabeh. Kabeh sok bakale So nek tuwa ya wis sesuk dipikir sesuk. kok dipikir sesuk. Bahar dadi tas kresek mbok dadi tas apa? Heeh. Nggih napa pamandutane, Pak? Apa iki wis entek pamundutane iki wis do diaturke kabeh mung kari ki mau ana sing nyuwun bojo anyar ki mau ya dijoli lagu apa? Bojo galak. Liwung. Bojo galak niku orjen padha, Pak. Nggih. Nggih napa liwung napa-napa? Liwung ya. Liwung nggih, Pak. Napa lali janjine? Sakarmu. Ya Iya. manut penonton wae liwung nggih. Nah, Nggih. Liwung ya kena, lali janjine ya kena. Ya. Mangga. mangga Langsung, aja. Pak. Langsung. Wah ya dibawani kancane do kanggo bawa kok. Kok lian Jujuk golek penake dhewe. Apa ta? Elisa bawa, Mbak Ayu bawa, Ika bawa. kok rekaan Prabowo. Sok cantik. Nggo gong-gongan ora bawa. Sok cantik. Kwanen, gawe aturan dhewe. Apa sih bajine galak banget ya? Kok gawe aturan ngwawahi adat. Ora umum. Iki arep bawa malah ngomong wae lho. Ya bajut. Kok ora masuk dodo. Ndek nama arep mayungi aku, Mbak. Ini tak mayungi. Ya lho. Sapa? Kaos putih lho dodo. Wah rambutnya saiki disemir. Dodo sing nyuting kuwi to? Nggih. Oh alah. Ucul saka aku kecekel Tatin. Napa? Lah mayungi kowe barang no kok. Lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Wah, aku. mula kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Sebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare tok dhuwur lencir nemu giring kok tok Bagor brand. Wah, wong lanang iki nyawang ya te pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen gitu. Lah ya. Kok glagepen ngopo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik ning ngonekke Bagor brand ngono lho. Seneng ya dalange ya. Padake kok ngono e, Kok ngono e wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok entuk kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk, dokoh. Masuk ngendi? Hah? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho, sir-sirane iki. Sebule dodo. Kebet kelek. Ayo, Pak. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor brand. Ah iki mesti nggo saradan sesuk mesti. Kok ta? Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Ya gawe nek ngundang kowe gor mesti. ben
rada anyar iki. Iya. Lengser wangi. Waduh. Tibane liwung kok bawane sedih. Si Jaka. Belek. Lelatan. Nendra. Mbak tangane ngarep Mbak ndak ndarani wong diintuk Mbak. Intuk iya apa? Pesugihan sing anu bayi gundul kuwi lho, nek nang kene ngene iki lho ndak ndarani wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak ndarani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Sing jeneng tangane mburi iki ora apik. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh tangane mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Grand. Kemblendangi jeneng Bagor brand pakan babi. tak apa-apa biasa nek dingonoke Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi Mbak, biasane. Heeh, nek brand tok ya boros engko ora bati campuri cacan debok. aku wadahe pakan ora apa-apa mbangane kae Apane? wadahe telek Lho telek iki ra kena nggo kompos lho. Oh, tak belok kena nggo Kena nggo kompos. rabuk. Nek enak ya telek Lho, lemahe dadi subur oke humuse, ra mudeng. gelem kok telek tak kei Ora masalah. gelem Ora masalah. ya seneng Ora nanti tak tadani. Gilani. Lah kowe nawani kok. Ya upama Pak Seno ki teleke lah kene iki dalane. Wong anu lho, Pri. Lah piye jarene sampean klop karo Pak Seno. Ya klub bahasamu kok ya di carane wayangi gambar miring ora dimlahake ngono kuwi. Iki lenggah para punggawa praja, Pak Camat, Pak Lurah kabeh rawuh. Upama kowe dadi Pak kembange Pak Seno rak dadi kumbange. Kumbang. Nah, lah nek Pak Seno dadi teleke lek kowe dadi apane? Sapi teng. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak Teng. dikalang-kalang. manggilnya Teng ya Ya Bagor. Loh, masa Bagor mangane Teng bau mambu Ra masalah kan iso disedot. Kok lah sapi teng kan disedot ana ta? Lho, lek men mau nyedot. Lho, sapi teng kan bisa. Lho, jasa penyedotan kuwi lho ora mudeng lah nek. Lho nek Bagor nggo apa diles-iles oh. nek jenengan disedot Sapi teng iki mah lho. Lah ya sapi. Lah iya. Mas lho. Apa? Kok di ngonoke terus aku anggere ngomong Pak Seno kok nyedot apa piye? kok Tapi ora maksud ini nek agak ngomongi jangan kamu menggiring penonton ke hal-hal yang negatif. loh, siapa? Biarlah mereka beropini sendiri. Rasanya menggiring opini penonton. Kuwi kok akhirnya dadine hoak, berita bohong. Hal-hal yang bohong kamu giring seolah menjadi suatu kebenaran ini kleru. Dikenahke mau sing ngomong sapa? Sing giring ki sapa? Lah kuwi mau Sing di dalan mau. Heeh. Apa kowe dadi pipo kan ya dalane to, pralone kae. oh ya padha wae ya wis ra apa-apa. Iya. Ngono kuwi garek obsesi. Oh, penak ngene. Ah. Ambe. Banget ganira langsa kaya den pinilala
Sesuk nek golek bawa iki ora iki. Lah napa? Ha iki tegese tak rungokke iki wong lula kang tininggal apa biyung. Ora suasana sedih to. Bareng-bareng suasana sedih tininggal apa biyung mugi munggah swarga. Dadi liwong atiku. Lah kan judulnya liwong. Ora pas. Iya. Kok aku serba kleru toh? Ganti kleru ora ganti kleru. Ya wis apik wis. Wis engko bar engko wadah blen engko wadah telek. Susah dadi. Susah dadi. Jaka Ya. Dadi liwong atiku. Ya kuwi ngono kuwi wae lagune ra apa. Iya, pase ngono kuwi. Ya. Malikatne sepisan ketemu. Ya kan memang harusnya langgamu seperti itu. Nyen sewu Kang Mas. Apa? Menika laronipun kersanipun boten gregon-gregonipun jenengan anggenipun. Ribet Pak Sena. Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kok ana sing gandel. Kersanipun boten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong boten. Dopmu. Dope. Wong wedok kok ndidop ki jenenge pi. Edian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sengko nyambut gawe ngeten iki. Sentup. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek. Ayo lewong lah cayu. Ya, mangga. Awaming bendhe kok kuwalik. Kudune ting dong kok dong ting dong. Ya ora apa-apa. Ya.
sadar lho, kuwi perunggu lho, Bres. Kuwi gak ketuntu persi. Nanti suarane nganti wih. Wis ora apa-apa. Sakniki kalih to sing ngegong. Hah? Loro Sing ngegong. Matur suwun Mbak Tatin, ya karo Mbak Mimin, Mbak Apri, ya diaturake saiki podang kuninge Mbak Sinten? Elisa, ya. Ayo Men Di Elisa. iso gujek karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mangga Nduk Elisa. Nah, nek iki asli ayu nek Allah. Jangan sakit, Nek hati-hati. dia sakit semuanya kok. Kenapa kok Kok sakit? semuanya ki Nek apa aku wae? ana sebagian sing sehat. Hah? Sebagian sing endi? Engko tak foto. Gila nih. Ojo. Mimin ki sok molak-malik lho anggere. Pripun ta? Cedak wong wedok kok njur Armari. lanange ketok. Iya. Ya temene nyamang kahanan kaya ngene ayu gek resik gek kaya Kalau lihat aku gimana? gek kaya bocah rum di dosa kaya ngono. Ya Allah. Ya pancene hoo ya. Pilih nek iro kanan ngene iki piye kae Piye? suarane? Ya wong bodho tok sing nyamang kahanan kok ngene kok ora kesengsemi wong bocah bodho. Kowe kesem-sem ra? Kesengsem nganggo banget. Kesem-sem. Kesengsem. Nek ya ora terus ngoceki kono kok loro masak. Nek kesem-sem terus dadi wali lanang po? Ya aduh. Dadi lanang. Ya Tenane. tenan. Kok sanggulan? Lho iki kan ning panggung. Oh, dadi mengko ya. Tenan Ya, lho. Tenan lho jam-jam 3 kae lho. Ya jam 3 lho. Ning aja saiki dong, Mbak. Piye kenapa? Aku rung jamu ya, Mbak. Jalo pasenan lho duake. Aku duwe aku. Alah sa paling pengko gur dililang-liling tok. Kok dililang. Terus kan gak iki gunane nggo apa? Cih, niki ngaturake napa podang kuning nggih? Podang kuning, Podang Mbak kuning. Elisa. Siap. Ya. Mangga. Pun aturaken podang kuning. Ya. Podang kuning terus ya. Ora ana manuk liyane yo. Sing apik Ana, podang. ana sang Apa wae? manuk gagak jejermu. Sing ndi kiwa apa ta iki? Kono. Ngono. Oh kowe jelmaan gagak wati. Manuk gagak ki manuk simbole kematian iki lho, Nduk ngerti ra? Jangan. Lah aku ya nggak ya ora mau. toh. Hati-hati, jangan mati. Enggak boleh gitu. Jangan enggak mau. Nanti Semangat kalau sehat. Iya sehat, Pak. Ya nak. Mangga. Nadyan wujuh temong paksi agawe talining prangta alus manis tur merak ati ngopo sikile Padha resike, padha putih. ya beda Lah, oh putih gane sikil buka delo rawang ngono tetep ben nggon aku nek mbak iki Mbak Apri wangun sikile Lah. lagi lho kok delo kaya asem Kaya telo. Apa kok? Sing ngrebab ki Kenapa? duduki wong wedok asli kok malah gerdungklo. Ae Mas, pas tak cedhaki kok bergas kok barang wedok asli kok dungklo apa wedi karo bojomu to, Mas? Lah marang nyamang kowe sing ati kok Lagi menep ki lho Le. ora dek iki amit-amit aja nganti anakku kaya banci ngono Kok lagi kaya banci. Mbak Ayu ra lagi bobot Lagi iki. Oh, lah jaga anu ya Mas aja sok ngumbahi masak ngejangan kowe kabeh. Bojomu kok ngruk ning omah ora. Ya Allah. Potongane gendho kok mbah simbis ngono. potongane geto ibu Aja wedi. Tresno karo
bojo, sayang karo bojo ki ra apa-apa ning imam keluarga tetep kowe. Kok wedi karo wong wedok ya ora kajen diles-ilesno kowe. Kowe tetep imam keluarga. Wong lanang kudu piye kudu? Imam keluarga kowe tetep tegas. Ning sayang sama istri harus hukumnya. Nek karo Mbak Ayu kon gaeke wedang. Malah wedangku ndi? Mbok gawe dhewe kono. Kowe iki ngerti ra? Iya. Mau menang sangar tok menang casinge. Alah rasa boto. Kleru lho. Tegas itu bukan berarti nggak sayang sama istri. Tegas itu wujud sayangnya karo bojo. Men diugemi, men imame kuat, insya Allah makmume ya kuat. Ngono. Wong lanang kok diwejang banci. Lah niku ngomong banter omongane gembelo sirahe tok karo sing wedok mbak simbis. Nek jek pacaran kae tunduk sithik ra apa-apa njiko atine wong wedok wis bebojoan kok dadak untung. Aku ngajari apik lho njaga prajane wong lanang lho. Apa kono ki nunut sing wedok ya? Lah piye lho iki? Ora ya. Ora, oh ya alhamdulillah gitu. Semangat ya Mas. Ya nak. Nawala meneh dari Raden Ngabehi Marsudiono SH. Nggih. Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang. Kagem pecinta wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar. Wo la iki. Pamer bojo mbok nami menika, Mbak. Bojo Anyar. Oh, Bojo Anyar. Sing lagune sing piye Bojo Anyar? Pamer bojo Aku tak mau jikalau aku dimati pulangkan saja kepada orang tua. Ini bojanya lagu kebangsaan. Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Pamer bojo ayo. Ki nek nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang biru. Pamer bojo ya nganggo keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi-ndi ya ming gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabehi iki kulino dalange liyane mbok menawa sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi ya nganggo icik-icik ya iso. Ah coba aku ndek icik-icik gak coba. Coba icik-icik. Ha kowe. Dicoba. Ya, coba. Praktekke zaman semono ya. Yo. Ding. Gosek. Seneng aku iki. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada tiga nyawa. Kira nganggo rokmu sepira wae. Aku rok mini semene. Roknya sak mene. Rok mini semene iki. Angger ning arep mobil nek arep piro wong bagus ada dicincingke sithik ngono. Kakak Om. Kuwi. Kakak Om. Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Ora leren. Oh alah. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki rasa. Alah jenengan nglimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Surya nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medeni iki bancine nek besok aku rene. Iki aja Pak Lurah Marga luwih iki le meteke tenan. Aku ya arep dilimpekke bengi iki. Banci kok nesunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinor kejak mimin, mboten sangge mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-ngegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke ya Cek bancin. Aku arep tak omongke lihat WA. Engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung men kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, lho ya. Berat lho. Pak Untung tak takoni muni ora, ya ana banjir jebloske paku jaran. Di streaming
lho iki. Pidana umum kowe. Oh, buktine akeh lho iki. Apa ora Saksine akeh lho matane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos Pak Kunjaran kok gampangan Pak Kunjaran to. Anu mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki nek Pak Untung mresane oh Mimin iki kurang ajar iki. Iki saiki kocap kowe wis kocap. Wing diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyok, tuncalke nang truk gebuki nang. Elisa iki kok modar iki to begitu. Syukur, Ding. Lah ngono Syukur. Anu Ding, anu nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra Lah ya wis mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Nek dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi? Iya jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe barang no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bolo no. Lah sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Cokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Esuk nek ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula keleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab qablipun kersanipun wonten. Kon mlathok siramu. Pri kok kaya gegirisi kaya ngono ta Pri. Dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki julaganku e. Mas Bagong sajake njaluk dimiki Le. Ora sudi mendem aku. Mbok ngendika mendem ki nek do ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Gah. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan lu Ajaran sesat. iya dibacetke Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Masa wenggalan kula Disingsati lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Pede. PD GR. GR banci tuwa. Iki kene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu jajan ngono golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, Catur Tunggal. Agus, Pak Agus nggih. Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin nggih. Ibu bunga henga tiku Halah bisa nyandeng. Hah? Paleni sing konsentrasi. Nyandeng bisa dadi tamba apik tenan Bu Dewi Minang. Kok sama nang ngono nek. Andani sesuk sekolah ning nggon aku. Ya, diajari. Diajari lho Bu Dek. Sekolah nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning nggon aku. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah topat nang mumet. Monggo lagi Yeah. ikut.
Simpan